bapak-bapak jenengan kan nate ziarah wali nggih. Misale ziarah ten gene Sunan Bonang ten Tuban. Sama nek rono paling petuk kuburane tok. Petuk pesareane tok sampean. Benjing no alam barzah langsung petuk wonge. Nggih. Mulane nek padha apike ya suweneng ngelumpukno kono. Lah terus saiki ten gene alam kubur niku acarane napa? Ngono sampean ki dikandani kok. Serius. Kegiatane apa ning kono? Ning alam kubur niku ngenteni dina kiamat. Lah sampean kersane mboten bosen, engko sampean kono dikon jalan-jalan. Nggih. Sampean kono engko kon jalan-jalan, ben gak bosen. Lah kendaraane piye, Bah? Ya aja kuwatir. Wis disiapi kendaraan ambek Gusti Allah. Nek no swarga niku kendaraane namine buruk. Nek ten alam kubur kendaraane rupa manuk. Dadi ibu-ibu sampeyan kono numpak manuk. Kok mbok kuwi manuke ya gedhi. Mbah Bu ki tenanan mbok guyu. Kendaraan tenan. Hadise sahih kok kendaraan alam kubur niku rupa manuk rupane ijo. Manuke gedhi. Nek ora gedhi ora kuat sampean tumpaki kok. Kowe lemune ngono kok. Leh, manuke rupane Sembah bawa ki diterangno tenanan. Manuke ki rupane ijo, gedhe, dodone ana bolongane, sedeng sampean. Engko sampean numpakno kono ya seneng. Numpak manuk gandul-gandul. Ngono saene sing takon, "Manuk apa?" jere. Kowe iki kok on men kowe iki. Wis karuan dijelasno. Manuk kendaraan alam kubur rupane ijo, manuke gedhe, dodone ana bolongane, sedeng sampean. Engko sampean pengen nondi-nondi, ya numpak manuk kuwi diterno tok endi. Lah iki sak bojone nang wis padha matine, kathik padha apike, ya seweneng kok. Jalan-jalan numpak manuk wong loro. Gandul-gandul ngono. Seweneng. Leh, saya aku takok. Boten mriki wonten rondo. Lah iya aku wis dinteni bojone nang kono. Wis dinteni. Kok suwe men ra nyusul-nyusul ya. Kok rong tok kene ngono. Dinteni wisan. Mosok ora krasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, lah terus misale sampean pengen sowan Kanjeng Sunan Ampel, lah ra roh alamate iki piye? Rasa wedi. Kuwi di samping kendaraan manuk, Gusti Allah nugasno pendamping. Sampeyan ape nondi-nondi didampingi kuwi diterno namine malaikat surur. Aja kuwatir, malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Arang arah kesasar. Kuwi nek sampean dadi wong apik, ya muga-muga kula sampean sak anak putu iki ditakdir Allah, dibimbing Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma. Saiki nek wong nakal didelekno ndi? Ten gene hufratun min hufarin niron, ten jurang-jurang neraka. Sapa wae isine sing nang kono? Siji wong kafir, loro wong Islam sing nakal, telu wong Islam sing ora nakal tapi duwe urusan sing durung beres. Contoh, duwe tanggungan utang. Ana wong Islam ya ibadah wonge, apik wonge, mati tapi wonge duwe tanggungan utang sing urung dibayar.
duwe utang sing urung dilunasi, iki lagi mlebu alam kubur langsung ditangkep keamanan kono. Ya kono ya ana keamanane kok. Lebokno penjara. Ra diculno ngenteni sidang. Padahal Gusti Allah buka persidangan ki sok mbenno akhirat. No alam kubur niku mboten enten persidangan, infone ngono. Alam kubur niku mboten alam jaza. Gusti Allah ndamel alam kubur niku minangka kawelasan saking sayangi Gusti Allah dateng kawulane, mula alam kubur didamel. Soalnya ngeten sampean rungokno, nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Jadi nasibe penduduk alam kubur niku sik iso didandani. Sapa sing iso dandani? Ya anak putune sing sik nang donya. Misale ana wong no alam kubur kok disiksa, nampa siksa, iso dibebasno teko siksa sekan. Sing bebasno sapa? Anake. Mulane alam kubur niku dereng alam keputusan, alam kubur niku alam administrasi. Nasibe wong sing no alam kubur sik kena didandani. Ana wong no alam kubur kok dipenjara gara-gara utang mengle. Nggih, kuwi sik iso dibebasno teko penjara. Nggih, iki rame wong biasa Bapak Ibu. Wong mati syahid niku lak apik-apike kematian. Ana wong mati syahid. Dosa-dosane kabeh di ngapura Gusti. Tapi wong duwe utang sing urung dilunasi, padha iki ya dipenjara. Saman kok langsung meneng kabeh ketoke kaya ndek utang iki ketoke. Mulane nanti beresi tenan. Di penjara terus berarti. Ya iya angger utange ra diberesi. Iki lebu pentingnya kula sampean gadah anak sing solih-solihah. Mergo anak nek solih-solihah niku saged mikirne nasibe wong tuane sing no alam kubur. Kados putra-putrine almarhum Bapak Subakir. Lha ngeten iki mikirno nasibe almarhum. Iki pentinge duwe anak sing dunung. Pentinge duwe anak solih-solihah. Isa-isa ndandani nasibe wong tuane. Ya Allah, anak nek soleh niku kan ngerti to, Bu. Bapake wis kapundhut misale. Ngono kan anake mikir, bapakku wis kapundhut, lha biyen bapak nalika sik urip ki mergawe karo Pak Lek. Aku kok kepikiran ku nang bapak sik ndek utang Pak Lek, urung disauri. Akhire metuki Pak Leke. Pak Lek, aku tak ngomong Pak Lek ya. Menapa to, Cung? Lah, bapak iki biyen kan mergawe karo sampeyan to Pak Lek. Iya ning apa? Saiki bapak wis kapundhut. Aku kok kepikiran, aku kuwatir bapak ndek utang sampeyan nang urung disauri. Enceno iya. Lah sampean kok meneng ae to Pak Lek ora ngomong aku. Kok awakmu tak omongin nang ora percaya. Nah, utange bapak kathah to Pak Lek? Ya ana 100 juta. Lah sampean kok meneng ae, apa sampean bebasno to Pak Lek utange bapak? Ya ora. 100 juta kok. Aku asline ya sik angen-angen. Nggih pun Pak Lek, lek ngono saiki utange bapak niku tanggungan kula. Kula sing nyauri Pak Lek. Tapi kula mboten saged langsung bayare Pak Lek, kula cicil nggih. Wis to nak rapopo sak isomu, rapopo sak isomu. Lho mulai saat itu bapake sing dipenjara no alam kubur langsung bebas tanpa sidang. Alhamdulillah. Pentingnya dua anak solih-solihah. Mulane anak kon ngaji nggih Bu nggih. Aku seneng Pak Bupati niku nggadah program SSN, sekolah sisan ngaji. Ojo sampai anake ra iso ngaji. Tenan Bu. Anak ki nek iso ngaji, nang donya ae iso mulyakno wong tuane.
no alam kubur iso bebasno siksane wong tuane, iso nambahi kenikmatan alam kubure wong tuane. No akhirat iso njalari wong tuane mlebu swarga. Jajal Bu. Bu. Amale anak sing sekno donya niku disuguhno wong tuane sing ten alam kubur. Ngapunten. Lho kula lara soal niki, mangkane ngapunten. Amale anak sing tasik ten donya niku disuguhno wong tuane sing no alam kubur. Jajal. Anake salat tahajud, wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjaran tahajud. Anake khataman Quran, lha wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Anake lunga haji, lha wong tuane no alam kubur oleh kiriman ganjaran ibadah haji. Iki pentinge duwe anak saleh salehah. Anake mikir, ibuke wis kapundhut, akhirnya dibadalno haji. Ibuke rong tau nglakoni haji tapi statusnya padha karo wis nglakoni ibadah haji, mergo duwe anak apik, mergo duwe anak saleh salehah, dibadali hajine. Engko anake budal umroh, ibuke diumrohno. Masya Allah, anake sering jariyah no masjid, ganjarane dihadiahno wong tuane sing pun ten alam kubur. Seneng. Lah nek anak ra iso ngaji, ngrasakno ngirimi ganjaran, ngrasakno ngirimi hadiah, ora nambahi dosae pira-pira. Tahlil ra iso, ndonga ra iso, ziarah kuburane wong tuane ra tau, malah iso kelangan kuburane pakane kok. Enek anak kelangan kuburane bapake iki enek. Jenenge ra tau disobo. Sampai lali. Cara gelem nyoba ya setahun pisane ape riyaya, ape bodono. Ana kuburan ya ora ngaji, ya ora zikir, ya ora ndonga, ya ora tahlil, ora godak. Baudal sang warit. Ambek nggawa kembang karo banyu kendi lho. Nang kuburane pakane dibabati kae. Srok. Aku ora iso ngaji ya, Pak. Srok. Tak kae kembange Pak ya piur. Wangi Pak, aja kuwatir, piur. Bareng ape mulai kuburane pakane digerojok banyu kendi. Nang pakane kok ora gelem ngaji malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Kelilipen lho blok goblok. Jajal nek anakmu ora iso ngaji, ora dunung nyelameti wong tuane ya ora tahu, padahal bu keadaane wong nang alam kubur mirip karo nang donya. Lek nang donya iki enek wong mulus sing ayem, seneng, tentrem, seger-seger, sugih-sugih, sembarang-barang kecukupan, sehat-sehat, sugih-sugih. Lah penduduk alam kubur ki ana sing wonge ki ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, sugih-sugih. Soalnya sering oleh kiriman BLT. Oleh subsidi ganjaran terus teko anak-anake. Nang donya iki lak enek to wong temulus sing uripe ki nelongso. Wis lara-laranen melarat pisan. Penduduk alam kubur yo ngono. Ana penduduk alam kubur niku wis nelongso, uripe rekoso, gering-geringen, nah melarat pisan. Soalnya anake nakal. Ayo sampean mosok tega nek wong tuane sampean disiksa ning alam kubur. Halo? Lah no alam kubur yo ora sak teruse, Bu. Sak bakdane niku sampean dipindah meneh. Kudu siap-siap. Dipindah ten pundi? Ten akhirat. Noko-noko kono undang-undang anyar neh. Mbah ra dirungokno aku ngomong. Tak ngombe sik. Bismillah. Takokno Pak Bupati lek mboten percaya. Kula mau ngaji ten kene mriko 2 jam ngomong ra ngombe ra apa. Mantun ngaji niku nggih mboten transit, mboten ramah tamah. Kula dibisiki Pak Bupati, mangke wektale mboten cekap. Langsung mlayu rene ndamel patwale Pak Bupati.
roh dhewe to sampean tok kene ya ora mangan to. Langsung munggah to. Langsung ngomong neh. Jal saiki sampean ngomong 3 jam tanpa leren tanpa ngombe nek kuat sampean. Iki prakteke aku ngono mengi. Takok niki Pak Bupati iki. Wong Pak Bupati nggih nyarengi kula ken mriku. Sampai niki wau beliau kula aturi, jenengan sambutan riyen Mas. Mboten langsung mawon wis dalu mesake jenengan. Ngono lho. Kokono mau ning kono 2 jam. Ramangan aku Pak Bupati nggih mboten. Sami Pak Bupati nggih mboten dahar. Kula nggih mboten padha mawon. Soale rencanane kok mangan nang kene. Ngono rencanane. Wis tau tenang sampeyan aja tenang. Ngono kok. Halo. Ngono aku lagi nyesep ping pindho wis mbok lokno. Kowe nek iri ya iri tapi aja ngono. Mulane wong sakmene kae sing dikeki degan mek aku karo Pak Bupati. Ki sing perjalanane adoh. Pak Bupati niki wau saking Semarang. Enjing sampai sonten niku wonten agenda kegiatan ten Semarang. Kula saking Jepara esuk sampai sore. Pak Bupati saking Semarang. Bareng marang bloroe. Wong kula ndugi pendopo ndugi daleme Pak Bupati niku. Kula ndugi 5 menit, Pak Bupati rawuh. Meh bareng. Jajal langsung budal no lokasi pengajian yo bareng sampai saiki tok kene. Iki lho kerucuk-kerucuk rene to rungono to. Ora ngandel iki. Ngono aku ngombe degan mbok lokno. Pokoknya aku nek sampe ngeblak no kene, tanggung jawabnya Kapolsek. Sampai dan Ramil. Allahumma sholli ala Muhammad. Nokono aturane ngene, wong apik manggon swarga, wong elek manggon neraka. Jawab, wong apik mlebu, wong elek mlebu, wong apik didelek, wong elek didelek. Asli, mulane sampean saiki dikongkon apik supaya mlebu swarga. Sampean dikon dadi wong apik supaya mlebu swarga. Ngono Bu? Hoi. Lho kene apa kok kudu dadi wong apik? Ya ben pantes nek dilebokno swarga ki. Swarga ki hadiah istimewa. Saiki aku takon, hadiah ki pantese dikekno wong elek ta wong apik? Lah ngono. Lah wong elek kok dikai hadiah saru. Gusti Allah ora seneng nggone sing saru-saru ngono kuwi. Lah nek wong apik diparingi hadiah kan top. Ngono lho, paham? Padha karo guru duwe murid, murid iki apa digawe ijazah. Lah ijazahe pantese dikekno murid sing bodoh napa sing pinter? Mulane murid kon sekolah sing tenanan, kon sregep, kon sinau, kon ngapalno, pinter. Nek wis pinter kok pantes digawe ijazah. Nah, murid bodoh kok diparingi ijazah, saru nampani ijazah karo ngowoh. Duwe ambek ngiler pisan. Saru wong nakal wong elek iki nek dilebokno swarga saru ra pantes nampa hadiah. Nek swarga iki to panggonan apik. Lah kok dileboni wong elek ya saru kapiken wadah. Adahe apik isine elek. Saru. Ngono lho. Rantang apik lah kok diiseni tletong wedhus. Saru nggih napa mboten? Kulkas diiseni kathok teles. Ra pantes mergo kapi enada. Nek wong wedok rupane ayu nek dirabi wong lanang elek ya saru ngono ku kapi enada. Biasane dilokno wong biasane mane cah kurungan kaya ngono apike kok digo ngadai manuk bungkringen. Sampai cara fikih kuwi lho, cara fikih iki. Nggone kitab Adabud Dunya Waddin kene. Wong lanang rupane elek nang rabi wong wedok wayu kuwi hukume makruh. Mergo apa? Ganggu lingkungan. Ambek ngerusak pemandangan. Ya wong rabi iki dikongkon sing sebanding kok, sing sekufu-sekufu ngono kuwi kok.
aturane. Nah sing elek yo golek setelane to. Lho sampean kok misalnya dadi bojone Pak Bupati, saru. Ngono lho ya semaput Pak Bupati. Wek. Mulane sampean ki cocoke ya karo bojo sampean enak. Wis setel kono kuwi wis cocok. Kowe ya ngono yem padha wae. Setelane karo kuwi. Nah aku setelane ya karo bojoku. Wek. Wis disetel dhewe-dhewe ambek Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun jenengan ngingeti kula mawon, mboten usah ngingeti sing nyuguhi ngombe. Waktune niki wis mepet, soal wis jam 11 kula pengen tek nun sewu Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Dan Ramil izin kula kalih riwariwi mboten napa-napa nggih. Nun sewu, soalnya kula menghindari niki lho. Mangke nek kula ten mriki wong-wong mboten ngingeti kula tapi ngingeti sing nata ngombe. Pun nek kula ten mriki kan jenengan mesti ngingeti kula. Pun ya aku tuh pengennya deket sama kamu. Jadi aku sampai tak bela-belain mondar-mandir riwariwi di depan Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, Pak Camat nyun pangapunten. Jadi wong apik niku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong elek wae iso, apa maneh ngapiki wong apik tambah iso. Lho ya, gara-gara degan kuwi. Wes ora nyaut perkarane. Nggih. Nek wong sing iso ngapiki wong apik urung karuan iso ngapiki wong elek. Leres mboten? Isone ngapiki wong apik tok. Kon ngapiki wong elek rong karuan iso. Tapi nek wong sing iso ngapiki wong elek mesti iso ngapiki wong apik. Mulane teorine wong apik niku wong apik diapiki, wong elek diapiki. Ayo nyaut, wong apik, wong elek, tangga apik, tangga elek, kanca apik, kanca elek, sing banter dulur apik, dulur elek, bojo apik, bojo elek. Kok diracuni? Diapiki. Ngene lho Bu. Sampean ki nek pengen wong apik tambah akeh, cepet mundhake. Aja ngapiki wong apik tok. Ayo wong elek-elek ki diapiki kabeh. Engko wong apik tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Lah sing gare wong apik suwe mundhake. Ki mergo wong temulus si gayane iki mok gelem ngapiki wong apik tok, ra gelem ngapiki wong elek. Nek kono apik ambek aku ya gelem to kono apik ambek kono. Lah kono ambek aku ra gelem apik kok aku dikon apik ambek kono. Enake. Wonten mboten sing prinsipe ngoten niku? Nek saiki wonge teko wonge kipas-kipas wonge. Nyekuwi kok. Lah angger kono gelem apik ambek aku ya apik to ambek kono. Lah kono ora gelem apik ambek aku dikon apik ambek kono. Kenaan. Wong temulus gayane lak ngono to. Lho, akhire ngaku. Mulane wong apik suwe mundhake. Ngono lho, ayo ngene lho. Wong apik ayo diapiki supaya tambah apik. Wong apik kuwi nek diapiki tambah apik, tambah apik, tambah apik, tambah apik. Lah wong kuwi dadi tambah apik jalaran sampeyan apiki. Mula sampeyan oleh ganjaran. Wong elek ayo diapiki supaya berkurang eleke. Wong elek ki nek diapiki terus berkurang eleke. Diapiki meneh berkurang eleke. Terus diapiki entek eleke berubah dadi apik. Lha wong asale elek berubah dadi apik jalaran sampeyan apiki, mula sampeyan entuk ganjaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula wau ndamel contoh bojo apik ayo di, bojo elek ayo di. Nah ngono. Bojo apik ayo diapiki. Supaya tambah apik. Bojo apik iki urung diapiki wae lho wis apik. Apa maneh diapiki mesti tambah. Bojo elek ayo diapiki. Aja nganti dieleki.
mergo bojo elek iki urung dieleki wae lho wis elek. Apa maneh dieleki kaya tambah elek ra nurokno wong. Mulane sampean ki nek wong apik tenan, walaupun sampeyan dielek-elek ra karuan, dihujat, dicaci maki, difitnah ra karuan, sampeyan tetep balese api. Umpama ki sampean ki duwe tangga, sampean wis berusaha apik ambek wong kuwi, tapi wong iki ra tau gelem apik ambek sampeyan. Umpethuk ngono sampean takoki ngono ku tambah melengos. Sampean ki nek ndek apa-apa wonge sampean kei, tapi nek wonge ndek apa-apa sampean ra tau dikei. Wonge duwe gawe ping 5 sampean buah terus. Lho giliran sampean duwe gawe pisan iki lho wonge ra balekno, ora buah. Enten mboten tangga ngoten niku? Sampean umpama duwe tangga model ngono ku, mbok apa Bu tanggane Bu? Lho satru jere. Bu, sampean duwe tangga nah modele kaya ngono, tetep sampean apiki. Kuwi baru terbukti nek sampean wong apik. Ya wis genti saiki ngusungi wedang. Wes bar kuwi apa neh. Mbah. Wes sampean ngingeti aku ae. Kuwi mbene kuwi urusane kono. Waktune iki le mepet. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, aku takok sama jawabi. Misale sampean duwe bojo ya, wong lanang, bojomu iki kelakuane welek, nesunan, rewel, ngambekan, ladenane angel, ngamukan, katik medhit pisan. Duit blonjo wis dikekno sampeyan lho dijaluk meneh. Sampeyan di bojo wong lanang ngono ku sampean apa? Iya, ijolno pedet. Kok iso tukar tambah. Supaya napi ibu. Engko bojomu ben berkurang eleke. Halo? Nggih. Sama nek di bojo model ngono ku sampean tambah seneng. Rungokno to yem Erna, rungokno. Iki setel kok yem karo Erna iki padha ae iki. Rungokno to. Lih, sampean duwe bojo nang ngono modele, terus sampean tetep iso ngladeni, sampean bisa melayani dengan baik, terbukti sampean sebagai istri sholihah. Bojomu brengsek, kelakuane welek, tapi sampean tetep iso melayani dengan baik, top sampean. Lah sampean iso dadi istri yang baik, memang suamimu suami baik, suamimu pengertian, tanggung jawab, loman, apian kaya aku lah. Ganti rono. Padamu apa? Wes kena apa kok dikongkon dadi wong apik nang donya. Ngene engko tak dunungno. Soale sampean nang donya ki rasa teruse. Ra suwe kok nang donya ki. Sedelok. Nah, iki kabare. Sampean mbah wis krungu mbah urung? Sampean iki ape dipindah? Urung krungu? Nggih, piye kok rong krungu iki? Sampeyan ki ape dipindah nanggone alam barzah utawa alam kubur? Gelem ra gelem dipindah rono? Sampun siap napa dereng? Sing jawab dereng didhisikno. Sampun siap napa dereng? Berarti pengen didhisikno kabeh iki. Lah nokono ku iso mben ana peraturan anyar. Lho urung krungu to? Lho mulane rungokno ngaji iki. Aja ndelok sing untak-untuk nyuguhi ngombe ae. Kowe engko salah paham kok nek ra gelem ngrungokno. Ten ngene alam kubur mriku sok mben iki ana peraturan anyar. Peraturane piye?
Wong sing apik-apik dikelumpukno padha apike, wong sing elek-elek kelumpukno padha eleke. Nek ten donya iki kan sik dicampur to, wong apik ambek wong elek kan campur. Nang donya iki sik diulet. Ya kaya wong temulus iki ya ora apik kabeh wonge ya ana sing isek diulet, tapi benjing ten alam kubur didhewekno, dipisah. Sing apik-apik didelek nonggone tempat penampungan sementara. Mbah ora ngandel diomongi modele kok. Namine lho sementara pancene nang kono sekan. Didelek nonggone tempat penampungan sementara. Apik nggone ora ndongsong-ndongsong ngisor gedang ngono kae. Masyaallah temulus iki wonge saking semangate ngaji sampai dewangi ndongsong ngisor gedang lho. Insyaallah kae sok mlebune swarga dhisik dhewe kae. Hati-hati ngono eneng orang-orang mudal. Terutama ibu-ibu nggih nek begagah jombo-ombo. Ngene. Sing apik-apik niku didelek ten gene Raudhatun min Riyadhil Jinan. Ten gene taman-taman swarga. Niki dereng dilebokno swarga tenanan Bapak Ibu. Swarga sing tenanan benjang ten akhirat. Tapi iki wis didelekno gone pertamanan swarga wis dipepet-pepetno. Seweneng wisan. Lah sing wong nakal-nakal niku didelekno tempat penampungan sementara namine hufratun min hufarin niron, jurang-jurang neraka. Dereng dilebokno neraka tenanan. Neraka tenanan nggih benjing ten akhirat. Tapi wis didelekno jurang-jurange neraka ana pinggir-pinggir ngono. Sok ben ape nglebokno neraka penak karek nyutiki nyempari ngono ae. Tak baleni. Mulane kula sampeyan dikongkon dadi wong sing apik. Sak keluargane, sak anak putune dikongkon apik kabeh. Sok ben nanggone alam kubur kuwi wong sing apik-apik dikelumpukno ten kene taman-taman swarga. Nggih saged kumpul sak keluargane. Saged ya petuk bojone, petuk dulure, petuk anake, petuk mantune. Sing penting padha apike. Bu, sampean kan gadah mbah to? Ya Allah, ora semangat. Sampean kan gadah mbah to? Lah terus mbahe sampean kuwi ra yo duwe mbah to nggih? Sampean pun nate petuk mbahe mbah sampean. Lah iya delok engkas. Kuwi lagek mbahe mbah sampean. Mungkin nek mbahe sampean sik menangi. Sampean sik roh, sampean sik petuk, sik menangi mbahe sampean. Tapi mbane mbah sampean lak wis mboten petuk to. Urung neh mbahe mbah sampean. Sampeyan nek dereng nate kepanggih to. Sekedap meleh. Nggih. Keluarga sampean sing ten donya niki karo keluarga sampean sing pun ten gene alam kubur kathah sing ten mriko. Mulane alam kubur niku rawetja, rame, penduduke pun kuwatah. Kapan-kapan lah sampean lak ngerti dhewe. Halo? Bu. Pokoke padha apike, benjing ten mriku nggih saged kepanggih, nggih kumpul. Bapak-bapak jenengan kan nate ziarah wali, nggih. Misale ziarah ten gene Sunan Bonang ten Tuban. Sampeyan nek rono paling petuk kuburane tok. Petuk pesareane tok sampean. Benjing no alam barzah langsung petuk wonge. Nggih. Mulane nek padha apike ya suweneng ngelumpukno kono. Lah terus saiki ten gene alam kubur niku acarane napa?
Ngono zaman ki dikandani kok. Serius. Kegiatane apa ning kono? Ning alam kubur niku ngenteni dina kiamat. Lah sampean kersane mboten bosen, engko sampean nang kono dikon jalan-jalan. Nggih. Sampean nang kono engko kon jalan-jalan, ben gak bosen. Lah kendaraane piye, Bah? Ya aja kuwatir. Wis disiapi kendaraan ambek Gusti Allah. Nek no swarga niku kendaraane namine buruk. Nek ten alam kubur kendaraane rupa manuk. Dadi ibu-ibu sampeyan nang kono numpak manuk. Kok mbok guyu, manuke ya gedhi. Mbah Bu, ki tenanan mbok guyu. Kendaraan tenan. Hadise sahih kok kendaraan alam kubur niku rupa manuk rupane ijo. Manuke gedhi. Nek ora gedhi ora kuat sampean tumpaki kok. Kowe lemune ngono kok. Leh, manuke rupane Sembah bawa ki diterangno tenanan. Manuke ki rupane ijo, gedhe, dodone ana bolongane, sedeng sampean. Engko sampean numpakno kono ya seneng. Numpak manuk gandul-gandul. Ngono saeneng sing takon, "Manuk apa?" jere. Kowe iki kok on men kowe iki. Wis karuan dijelasno. Manuk kendaraan alam kubur rupane ijo, manuke gedhe, dodone ana bolongane, sedeng sampean. Engko sampean pengen nondi-nondi, ya numpak manuk kuwi diterno tok endi. Lah iki sak bojone nang wis padha matine, kathik padha apike, ya seweneng kok. Jalan-jalan numpak manuk wong loro. Gandul-gandul ngono. Seweneng. Leh, saya aku takok. Boten mriki wonten rondo. Lah iya aku wis dinteni bojone nang kono. Wis dinteni kok suwe men ra nyusul-nyusul ya. Kok rong tok kene ngono. Dinteni wisan. Mosok ora krasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu, lah terus misale sampean pengen sowan Kanjeng Sunan Ampel, lah ra roh alamate iki piye? Rasa wedi. Kuwi di samping kendaraan manuk, Gusti Allah nugasno pendamping. Sampeyan ape nondi-nondi didampingi kuwi diterno namine malaikat surur. Aja kuwatir, malaikat surur wis pengalaman daerah kono. Arang arah kesasar. Kuwi nek sampean dadi wong apik, ya muga-muga kula sampean sak anak putu iki ditakdir Allah, dibimbing Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Amin Allahumma. Saiki nek wong nakal didelekno ndi? Ten kene hufratun min hufarin niron, ten jurang-jurang neraka. Sapa wae isine sing nang kono? Siji wong kafir, loro wong Islam sing nakal, telu wong Islam sing ora nakal tapi duwe urusan sing durung beres. Contoh, duwe tanggungan utang. Ana wong Islam ya ibadah wonge, apik wonge, mati tapi wonge duwe tanggungan utang sing urung dibayar, duwe utang sing urung dilunasi. Iki lagek mlebu alam kubur langsung ditangkep keamanan kono. Ya kono ya ana keamanane kok. Lebokno penjara. Ra diculno ngenteni sidang. Padahal Gusti Allah buka persidangan ki sok mbenno akhirat. No alam kubur niku mboten enten persidangan. Infone ngono. Alam kubur niku boten alam jaza.
Gusti Allah ndamel alam kubur niku minangka kawelasan saking sayangi Gusti Allah dateng kawulane, mula alam kubur didamel. Soale ngeten sampean rungokno, nasibe penduduk alam kubur niku tasik saged didandani. Jadi nasibe penduduk alam kubur niku sik iso didandani. Sapa sing iso dandani? Ya anak putune sing sik nang donya. Misale ana wong no alam kubur kok disiksa, nampa siksa, iso dibebasno teko siksa sekan. Sing bebasno sapa? Anake. Mulane alam kubur niku dereng alam keputusan, alam kubur niku alam administrasi. Nasibe wong sing no alam kubur sik kena didandani. Ana wong no alam kubur kok dipenjara gara-gara utang mengle. Nggih, kuwi sik iso dibebasno teko penjara. Nggih, iki rame wong biasa Bapak Ibu. Wong mati syahid niku lak apik-apike kematian. Ana wong mati syahid. Dosa-dosane kabeh di ngapura Gusti. Tapi wong yang duwe utang sing urung dilunasi padha iki ya dipenjara. Saman kok langsung meneng kabeh ketoke kaya ndek utang iki ketoke. Mulane nanti beresi. Tenan. Dipenjara terus berarti. Ya iya angger utange ra diberesi. Iki lho Bu, pentinge kula sampean gadah anak sing solih-solihah. Mergo anak nek solih-solihan niku saged mikirne nasibe wong tuane sing no alam kubur. Kados putra-putrine almarhum Bapak Subakir. Lha ngeten iki mikirno nasibe almarhum. Iki pentinge duwe anak sing dunung. Pentinge duwe anak solih-solihah. Isa-isa ndandani nasibe wong tuane. Ya Allah, anak nek soleh niku kan ngerti to Bu. Bapake wis kapundhut misale. Ngono kan anake mikir, bapakku wis kapundhut, gek biyen bapak nalika sik urip ki mergawe karo Pak Lek. Aku kok kepikiran ku nang bapak sik ndek utang Pak Lek, urung disauri. Akhire metuki Pak Leke. Pak Lek, aku tak ngomong Pak Lek ya. Menapa to, Cung? Lah bapak iki biyen kan mergawe karo sampeyan to Pak Lek. Iya ning apa? Saiki bapak wis kapundhut, aku kok kepikiran, aku kuwatir bapak ndek utang sampeyan nang urung disauri. Enceno iya. Lah sampean kok meneng ae to Pak Lek ora ngomong aku. Engko awakmu tak omongi nang ora percaya. Nah, utange bapak kathah to Pak Lek? Ya ana 100 juta. Lah sampean kok meneng ae, apa sampean bebasno to Pak Lek utange bapak? Ya ora. 100 juta kok. Aku asline ya sik angen-angen. Nggih pun Pak Lek, lek ngono saiki utange bapak niku tanggungan kula. Kula sing nyauri Pak Lek. Tapi kula mboten saged langsung bayare Pak Lek, kula cicil nggih. Wis to nak rapopo sak isomu, rapopo sak isomu. Lho mulai saat itu bapake sing dipenjara no alam kubur langsung bebas tanpa sidang. Alhamdulillah. Pentingnya dua anak solih-solihah. Mulane anake kon ngaji nggih Bu nggih. Aku seneng Pak Bupati niku nggadah program SSN, sekolah sisan ngaji. Ojo sampai anake ra iso ngaji. Tenan Bu. Anake nek iso ngaji, nang donya ae iso mulyakno wong tuane. No alam kubur iso bebasno siksane wong tuane, iso nambahi kenikmatan alam kubure wong tuane. No akhirat iso njalari wong tuane mlebu swarga. Jajal Bu. Bu. Amale anak sing sek nang donya niku disuguhno wong tuane sing ten alam kubur. Ngapunten, ngapunten. Lho kula lara soal niki, mangkane ngapunten. Amale anak sing tasik ten donya niku disuguhno wong tuane sing no alam
kubur. Jajal anake salat tahajud wong tuane nang alam kubur oleh kiriman ganjaran tahajud. Anake khataman Quran lha wong tuane nang alam kubur oleh kiriman ganjaran khataman Quran. Anake lunga haji lha wong tuane nang alam kubur oleh kiriman ganjaran ibadah haji. Iki pentingnya duwe anak saleh salehah. Anake mikir ibuke wis kapundhut akhirnya dibadalno haji. Ibuke 2 tahun nglakoni haji tapi statusnya padha karo wis nglakoni ibadah haji, mergo duwe anak apik, mergo duwe anak saleh salehah, dibadali hajine. Engko anake budal umroh, ibuke diumrohno. Masya Allah. Anake sering jariyah no masjid, ganjarane dihadiahno wong tuane sing pun ten alam kubur. Seneng. Lah nek anak ra iso ngaji, ngrasakno ngirimi ganjaran, ngrasakno ngirimi hadiah, ora nambahi dosae pira-pira. Tahlil ra iso, ndonga ra iso, ziarah kuburane wong tuane ra tau, malah iso kelangan kuburane pakane kok. Enek anak kelangan kuburane bapake iki enek. Jenenge ra tau disobo. Sampai lali. Cara gelem nyoba ya setahun pisane ape riyaya ape bodono. Ana kuburan ya ora ngaji, ya ora zikir, ya ora ndonga, ya ora tahlil, ora godak. Budal li sang warit. Ambek nggawa kembang karo banyu kendi le. Nang kuburane pakane dibabati kae. Srok. Aku ora iso ngaji ya, Pak. Srok. Tak kae kembange Pak ya piur. Wangi Pak, aja kuwatir piur. Bareng ape mulai kuburane pakane digerojok banyu kendi. Nang pakane kok ora gelem ngaji malah kuburane wong tuwek gerojok banyu. Kelilipen lho blok goblok. Jajal nek anakmu ora iso ngaji. Ora dunung nyelameti wong tuane ya ora tahu, padahal bu keadaane wong nang alam kubur mirip karo nang donya. Lek nang donya iki enek wong mulus sing ayem, seneng, tentrem, seger-seger, sugih-sugih, sembarang-barang kecukupan, sehat-sehat, sugih-sugih. Lah penduduk alam kubur ki ana sing wonge ki ayem, seneng, tentrem, bahagia, sehat-sehat, seger-seger, sugih-sugih. Soalnya sering oleh kiriman BLT. Oleh subsidi ganjaran terus teko anak-anake. Nang donya iki lak enek to wong temulus sing uripe iki nelongso. Wis lara-laranen melarat pisan. Penduduk alam kubur yo ngono. Ana penduduk alam kubur niku wis nelongso, uripe rekoso, gering-geringen. Nah melarat pisan. Soale anake nakal. Ayo sampean mosok tega nek wong tuane sampean disiksa ning alam kubur. Halo? Lah no alam kubur ya ora sak teruse, Bu. Sak bakdane niku sampeyan dipindah meneh. Kudu siap-siap. Dipindah ten pundi? Ten akhirat. No kono kono undang-undang anyar neh. Mbah ra dirungokno aku ngomong. Tak ngombe sik. Bismillah. Takokno Pak Bupati lek mboten percaya. Kula mau ngaji ten kene mriko 2 jam ngomong ra ngombe ra apa. Mantun ngaji niku nggih mboten transit, mboten ramah tamah. Kula dibisiki Pak Bupati, mangke wektale mboten cekap. Langsung mlayu rene ndamel patwale Pak Bupati. Roh dhewe to sampean tok kene ya ora mangan to. Langsung munggah to. Langsung ngomong neh. Jal saiki sampean ngomong 3 jam tanpa leren tanpa ngombe nek kuat sampean. Iki prakteke aku ngono mengi. Takok niki Pak Bupati iki. Wong Pak Bupati nggih nyarengi kula ken mriku. Sampai niki wau beliau kula aturi, jenengan sambutan riyen Mas. Mboten langsung mawon wis dalu mesake jenengan. Ngono lho. Kok kono mau ning kono 2 jam. Ramangan aku Pak Bupati nggih mboten. Sami Pak Bupati nggih mboten dahar. Kula nggih mboten padha mawon. Soale rencanane kok mangan kene.
Ngono rencanane. Wis tok tenang sampean aja tenang. Ngono engko. Halo. Ngono aku lagi nyesep ping pindho wis mbok lokno. Kowe nek iri ya iri tapi aja ngono. Mulane wong sakmene kae sing dikeki degan mek aku karo Pak Bupati. Iki sing perjalanane adoh. Pak Bupati niki wau saking Semarang. Enjing sampai sonten niku wonten agenda kegiatan ten Semarang. Kula saking Jepara esuk sampai sore. Pak Bupati saking Semarang. Bareng marang bloroe. Wong kula ndugi pendopo ndugi daleme Pak Bupati niku. Kula ndugi 5 menit, Pak Bupati rawuh. Meh bareng. Jajal, langsung budal no lokasi pengajian yo bareng sampai saiki tok kene. Iki lho kerucuk-kerucuk rene to rungono to. Ora ngandel iki. Ngono aku ngombe degan mbok lokno. Pokoknya aku nek sampe ngeblak no kene, tanggung jawabnya Kapolsek. Sampai dan ramil. Allahumma sholli ala Muhammad. Nokono aturane ngene, wong apik manggon swarga, wong elek manggon neraka. Jawab, wong apik mlebu, wong elek mlebu, wong apik didelek, wong elek didelek. Asli, mulane sampean saiki dikongkon apik supaya mlebu swarga. Sampean dikon dadi wong apik supaya mlebu swarga. Ngono Bu. Hoi. Lho kene apa kok kudu dadi wong apik? Ya ben pantes nek dilebokno swarga ki. Swarga ki hadiah istimewa. Saiki aku takon, hadiah ki pantese dikekno wong elek ta wong apik? Lah ngono. Lah wong elek kok dikai hadiah saru. Gusti Allah ora seneng nggone sing saru-saru ngono kuwi. Lah nek wong apik diparingi hadiah kan top. Ngono lho, paham? Padha karo guru duwe murid. Murid iki apa digawe ijazah. Lah ijazahe pantese dikekno murid sing bodoh napa sing pinter? Mulane murid kon sekolah sing tenanan, kon sregep, kon sinau, kon ngapalno, pinter. Nek wis pinter kok pantes digawe ijazah. Nah, murid bodoh kok diparingi ijazah saru nampani ijazah karo ngowoh. Duwe ambek ngiler pisan. Saru wong nakal wong elek iki nek dilebokno swarga saru ra pantes nampa hadiah. Nah swarga iki to panggonan apik. Lah kok dileboni wong elek? Ya saru kapiken wadah. Adahe apik isine elek. Saru. Ngono lho. Rantang apik lah kok diiseni tletong wedhus. Saru nggih napa mboten? Kulkas diiseni kathok teles. Ra pantes mergo kapiken nada. Nek wong wedok rupane ayu nek dirabi wong lanang elek. Ya saru ngono ku, kapiken nada. Biasane dilokno wong biasane. Mane cah kurungan kaya ngono apike kok digo ngadahi manuk bungkringen. Sampai cara fikih kuwi lho, cara fikih iki. Nggone kitab Adabud Dunya Waddin ki enek. Wong lanang rupane elek ning ngrabi wong wedok wayu, kuwi hukume makruh. Mergo apa? Ganggu lingkungan. Ambek ngerusak pemandangan. Ya wong rabi iki dikongkon sing sebanding kok, sing sekufu-sekufu ngono kuwi kok aturane. Nah sing elek yo golek setelane to. Lho sampean kok misalnya dadi bojone Pak Bupati, saru. Ngono lho ya semaput Pak Bupati. Wek. Mulane sampean ki cocoke ya karo bojo sampean nah, wis setelno kono kuwi wis cocok. Kowe ya ngono yem padha wae. Setelane karo kuwi. Nah aku setelane ya karo bojoku. Wek. Wis disetel dhewe-dhewe ambek Gusti Allah. Wis. Lah lho ya mulane rungokno. Mulane ya saiki rungokno.
somben no akhirat ya neng kasus. Aku ya oleh bocoran iki. Saiki tak kandakno sampean. Mas operator ndek volumene diangkat satikno Mas. Aku men ora ngotot-ngotot Mas. Volumene diangkat sithik. Lah ngene, kasuse piye? Ngene. Ana wong kafir. Kafire mergo bodho. Durung nampa hidayah. Tapi wonge apik, kelakuane apik, akhlake lo apik. Karo keluargane apik, karo dulur-dulure apik, karo tangga-tanggane apik. Cuma kafir. Lha iki kan ruwet ana kono somben. Iki ape dilebokno swarga kok kafir. Ape dilebokno neraka kok apik. Lha iki terus dicentelno nondi. Padahal peraturane wong apik no swarga, wong elek no neraka. Iki enek wong apik tapi kafir. Delek endi? Delek swarga kafir, delek neraka apik. Dek terus dicentelno nondi. Rungokno. Ngene iki Gusti Allah sering ambil kebijakan nimbali malaikat. Malaikat dalem. Aku seneng karo wong kuwi. Wonge sek kafir malaikat, tapi wonge apik akhlake. Aku seneng karo wong kuwi. Buka atine, paringi hidayah, bimbing syahadat, encepno imane. Begitu syahadat iman mati. Husnul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip kafir, matine mati Islam. Kathah-kathahe wong kafir sing nampa hidayah matine husnul khotimah iku mergo akhlake apik. Kelakuane lo apik karo sapa-sapa apik, seneng tulung, apik, sosiale tinggi, seneng tulung, seneng bantu. Terus ana wong Islam ya salat, Ramadan ya poso, ya melok yasinan, tahlilan, sholawatan ya melok, nek sholawatan ya semangat sampai tangane ngamu ngene. Kadang ambek ngene. Tapi kelakuane elek. Ambek dulure dhewe le ra gelem rukun gara-gara pembagian warisan iki kacek sak meter le ra rukun ambek dulure. Ambek tanggane ya ora rukun, kesenggol saithik sringkut. Enek iki wonge teko. Kudunge coklat. Wonge yo Islam yo salat. Yo gelem ngaji, sholawatan yo semangat, tapi kelakuane nelambene iki lho senengane nglarakno wong. Lah enek to wong sing model ngono kuwi. Iki somben yo kasus, wonge yo jawab enten kuwi wonge. Kasuse piye? Leh. Iki ape dilebokno neraka kok Islam? Ape dilebokno swarga kok elek? Dek iki terus didelesepno nanti. Ngene iki Gusti Allah sering ambil kebijakan nimbali malaikat. Malaikat dalem. Aku ra seneng karo wong kuwi. Bener wonge Islam. Eneng selawatan yo budal yo melok, jentat-jentit kae. Tapi aku ra seneng mergo kelakuane elek wong kuwi. Gelek nglarakno tanggane. Jabut imane wong kuwi. Ra seneng aku. Jabut imane. Mati suul khotimah. Iki arane wong sing uripe urip Islam, matine mati kafir. Naudzubillah min. Bapak Ibu mulane sing hati-hati, akeh-akeh wong Islam sing mati ra nggawa iman, kuwi sing gelek nglarakno wong, kakean nglarakno wong liya. Siapa yang suka menyakiti orang lain, dia akan dibikin sakit oleh Allah. Siapa yang suka menolong sesamanya, dia akan ditolong oleh Allah. Siapa yang suka membantu orang lain, dia akan terus dibantu oleh Allah. Siapa yang suka membahagiakan orang lain, hidupnya akan dibikin bahagia oleh Allah. Siapa yang suka menyusahkan orang lain, awas, hidupnya akan dibikin susah terus oleh Allah. Wedi wonge ketoke. Lho nggih, mulane Bu, sing dilebokno swarga ki wong sing no akhirat dadi wong elek ta wong apik? Lho ora nyaut. Sing dilebokno swarga ki wong sing no akhirate dadi wong elek ta wong apik? Lah supaya no akhirate dadi apik,
nang donya iki kudu latihan dadi wong apik. Mergo wong iku nek nang donyane apik sampai tekan akhirat ya apik. Wong kuwi nek nang donyane elek sampai tekan akhirat ya elek. Wateke menungso nang donya iki digawa terus sampai tekan akhirat. Inna ahlal ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Wa inna ahlal munkari fid dunya hum ahlul munkari fil akhirah. Wong kok nang donyane apik ngantek tekan akhirat ya apik. Wong kok nang donyane elek ngantek tekan akhirat ya elek. Mulane wong ngamukan kuwi ra oleh mlebu swarga. Kena apa? Lha wong ngene iki nek dilebokno swarga, kono-kono yo ngamuki kanca-kancane. Yo ganggu lingkungan swarga to. Lek swarga yo bingung, sapa sing nglebokno cah iki rene? Kanjeng Nabi nek dawuh kan ngono, la taghdab, aja ngamukan, walakal jannah. Engko kowe mlebu swarga. Nek ngamukan ra iso mlebu swarga. Soale wong nang donya kok ngamukan, sampai tekan akhirat yo ngamukan. Wong nang donya kelakuane welek ngamukan, sampai akhirat kelakuane yo welek ngamukan. Wateke menungso nang donya digawa terus tekan alam barzah. Hati-hati. Temen iki enten wong wedok nang ngamukan ngoten iki enten apa mboten? Wonge yo sik urip. Kok dawa umure. Padahal wong ngamukan iku tandane wong bodoh. Kena apa? Anane ngamuk kuwi mergo dheke ra iso. Wong ngamuk iki mergo ra iso. Dia nggak bisa menghadapi masalah, nggak bisa menyelesaikan masalah. Mulane terus ngamuk. Nek wong iso ora bakal ngamuk karena masalah apapun ada solusinya. Masalah apa wae dhek iso ngadepi, dhek iso nyelesaikno. Lho ngopo ngamuk-ngamuk? Enek apa anane ngamuk kuwi mergo ra iso. Mulane wong kok ngamukan niku tandane wong bodoh. Rungokno. Ana wong lanang kok ngamukan kuwi tandane wong lanang sing banter. Wong wedok kok ngamukan kuwi tandane wong wedok. Lurah kok ngamukan kuwi tandane lurah. Umpamane kapolsek kok ngamukan berarti kapolsek. Camat kok ngamukan berarti camat. Dan ramil kok ngamukan berarti dan ramil. Kiai rawani aku nek kiai. Nek sitok rawani aku. Lho wong ngamuk ki mergo ra iso ngadepi masalah, ra iso menyelesaikan masalah. Sampai wong ngamuk ora entuk mlebu swarga. Ya Allah, Bu. Dadi wong sing ape mlebu swarga, wong sing ape mlebu neraka, nang donya ki wis ketara. Wis ana tanda-tandane kok. Nang donya kok enek wonge apian. Nah iki tandane ape mlebu swarga wong iki. Mergo wong nek nang donya apian sampai tekan akhirat apik ya wong kuwi calone penduduk swarga. Wong nang donya kok elek kelakuane sampai tekan akhirat elek ya wong kuwi calon penduduk neraka. Ngapunten ngene iki tak kandhakno nggo dandani awake dhewe-dhewe, nggo mengevaluasi diri, nggo dandani awake dhewe-dhewe, aja nggo biji wong. Nggo nambung nggo biji wong. Esuk cerita kancane, Mbak, tak omongi to, Mbak, tak kandhani, Mbak ya. Wong sak lingkungan kuwi tak hitung sing ape mlebu neraka 14 kok, Mbak. Bu, nek digambarno ngeten lho, Bu. Wau kula matur, wong kuwi nek nang donyane apik sampai tekan akhirat ya apik. Lah nek nang donyane elek sampai tekan akhirat ya. Nek digambarno, wong kuwi kaya tanduran, donya iki sawah, akhirat kuwi omah. Baleni, wong kuwi tanduran, donya iki sawah, akhirat iku omah. Ana tanduran manggone no sawah. Lah kok kayune lurus, diketok del, diseret go mulih, kayune ya tetep lurus. Ana wong temulus, ibadahe lurus, imane lurus, akhlake lurus, takwane lurus. Apik tenan wong iki.
diketok del innalillahi wa inna ilaihi rajiun, digawa tekan akhirat tetep lurus. Ya wong kuwi sing ape mlebu swarga. Saiki eneng kayu manggone no sawah, eneng tanduran manggone no sawah, kayune bengkong. Diketok del seret go mulih tekan omah kayune ya tetep. Enek wong temulus manggon nang donya, akhlake bengkong, ibadahe bengkong, imane bengkong, takwane bengkong. Diketok del oek mati. Wong iki digawa tekan akhirat tetep bengkong, tetep elek. Ya wong kuwi sing ape mlebu neraka. Paham toh? Ya, tapi yo nggo ndandani awake dhewe-dhewe. Engko nang tangganem seringkut sithik mbok ana neraka. Jongono. Bu. Lah, nek pengen no akhirat sok dadi wong apik, latihane nang donya iki. Mergo ngene le. Apik niku angel. Lho ana wong kok iso apik mergo kulino. Kawitane yo latihan suwe-suwe kulino. Nggih, Bu. Ayo kulinakno apik nggih. Elek niku yo angel. Lah ana wong kok nganti elek mergo kulino. Dadi ora ana elek dadak ora ana. Mendadak jelek ora ana ceritane, ora ana. Mendadak jahat ora ana. Mesti kulino. Kabeh proses. Takono Pak Kapolsek. Kok eneng wong penjahat dadakan? Ora enek. Ora enek mendadak baik ya ora enek. Semuanya melalui proses. Bu. Bu. Terus nih mboten tak kei contoh ya. Nek ra dikei contoh ya ora paham. Soale wong temulus iki terkenal ayu-ayu no. Tapi pinter bantah. Rungokno sayang, rungokno. Apik ki angel. Ana wong kok iso apik ya mergo kulino. Tak kei contoh ya. Rutin salat dalu. Istiqomah tahajud angger bengi. Gampang napa angel? Angel wong ra kulino. Angel pancene. Kok iso rutin tahajud tiap dalu? Angel. Lah ana wong kok angger dalu iso tahajud mergo kulino. Para yai, para bunyai, wong-wong alim, wong ahli ibadah saking kulinane kebiasaan. Angger tangi dalu ngelilir no kamar mandi, bersih-bersih, wudu, pakaian rapi, beber sajadah. Allahu Akbar. Bismillah. Entul-entul, jerit-jerit, duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek, cerekal. Allahu Akbar. Entul-entul, jerit-jerit, duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek, cerekal. Nah ya Allahu Akbar. Entul-entul, jerit-jerit, duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek, tangi cerekal. Ngono neh. Allahu Akbar. Entul-entul, jerit-jerit, duli-guli, gendut-gendut, gobek-gobek. Ngono ku ya ora pegel, ya ora wong kulino. Halo? Lah wong nek ra kulino, mbok bengi iki nek turu ki nglilir ping 4 ping 5, ya ora ngarah tahajud. Padahal yang ngelilar-ngelilir tapi cuma piece of the tour and piece of the yes. Bahasa Inggris nek wong lanang ya piece of the tour, keracak. Nah wedok kan dhewe piece of the yes. Kuwi sik ana terusane. Ora apal piye wong penelitian kok. Bu, wong nek kulino poso, ya angger wayah Senin poso, Kamis poso kulino kok.
Angger dina Senin dhek mesti nyenen, angger dina Kamis dhek mesti ngemis ya. Ra kulino ya mbok Senin Kamis ya mangan. Mulane ya gembrot ngono kowe. Kaya kudu ngireng kuwi lho. Halo. Terus napa ora iki? Rungono to yang. Wong nek kulino zikir. Kowe angger dituki afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya nyaut ya muni kok wong kulino. Lek ra kulino mbok dikomando sak banter-bantere no. Afdhalul dzikri fa'lam annahu ya ngawah tok. Liyane la ilaha illallah jek. Mergo ra kulino. Ngono lho. Nek sing kulino ya istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sing ra kulino, liyane istighfar dhek mangan. Enek wong saiki mangan wong. Nah kuwi molo-molo nemburi. Lha aku lek petentengan sampai ngempet gegerku lara kok kono. Ayo ngragas. Aku ki lek ngempet tenan gegerku lara asli. Ngono kok ora. Halo? Halo? Wong nek kulino ngono Bu, nek ra kulino ora iso. Kulino zikir, uncali tasbih, candak cek, muter-muter. Sulastri Sumiati Sundari Sumina Sulika Supia Samise wis pokoke rondo sak randu blatung metu kabeh. Lah nek ra kulino zikir tok ana tasbih sak gombyok ya ora gigrek wong ra kulino. Halo. Mulane aku yakin Bapak Ibu sing teko nang kene iki sampai saiki aku yakin sing rawuh nang kene iki calon-calon penduduk swarga. Lagek calon. Tapi calon dadi nek aku yakin. Mergo apa? Sampeyan ki wong sing kulino ngaji. Aku yakin sampean ki wong kulino ngaji. Lah nek ra kulino ngaji, ra ngarah gelem kondoprok. Gek sesek-sesekan mambu kelek kecut, mambu entut celengut-celengut. Kit mulai jam piro sampean kene mong? Bar magrib bagi waras to ora ranjene kok iso bar magrib wis do teko iki le jajal oh ben manggon nang ngarep Masya Allah wong gak waras sakmene akeh yakin sampean ki wong sing kulino ngaji mulane mbok sampai jam 12 kliwat iki lho wis kliwat jam 12 sampean gak bergeser mergo kulino ngaji. Lha nek ra kulino rangira gelem kon ngene iki. Doprok diwangi dongsong isor wit gedang bareng kale. Jajal kae. Lho nek sing ra kulino, gek mung yo tok kene wonge, tapi wis mulih saiki. Meng simpang mbek aku kok wonge. Aku ngene iki ketara ra kulino ngaji iki, ngaji rong bar kok mulih. Ra kulino. Lha nek kulino ya tetep tunggone sak bare. Nek kulino, ora kulino, wis mulih wonge. Ngono lho. Lha iki berarti Pak Kapolsek Pak Ndernamil iki kulino ngaji, kepeksa. Diundang pengamanan, diundang kehormatan kok ora rawuh piye. Ngono lho. Nek ora kulino ora ngarah iso kok kon ngaji. Lan aku yo yakin Pak Kapolsek Pak Ndernamil Pak Camat, Pak Lurah, apa maneh Pak Bupati. Napal aku ket biyen wis kulino ngaji. Wong cilikane aku ngerti.
Halo? Ngene ra kulino ora ngira gelem ngaji sampean ngene iki. Wong niku nek kulino selawatan, masyaallah. Dituki setrum e. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Nah aku sing walang sangit iki ambune. Hah? Klambiku anyar kena lembing. Deh. Mosok lembing ambune ngene. Deh. Ngene sayang. Wong niku nek kulino selawatan, bagi krungu sallu 'alan Nabi Muhammad. Wis sing kulino, sing ra kulino ya ndoweh. Ndoweh wong dhewe molo-molo panganan. Ra kulino kok nek wis kulino tenan, ambok wis dadi bupati iki lho, angger sambutan ya Allahumma sholli sholatan kamilatan taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu wa tanfariju wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal bi wajhil karim wa ala wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak ya. Nek wong bloro mesti apal gayane Pak Bupati. Mergo apa? Mergo beliau kulino selawatan sampai wis dadi bupati 2 periode. Iya selawatan terus. Nek ora kulino, ya duwe. Duh, sampai beliau melestarikan ngene iki asline beliau ki ya, asline selawat naria dibaca dengan lagu seperti itu. Ini beliau mengajarkan kepada kita jangan tinggalkan tradisi lama, budaya-budaya lama. Kamu boleh inovasi dengan lagu-lagu kekinian, tapi lagu-lagu tinggalane para wali, lagu-lagu sing model sederhana ngono kok aja ditinggal. Justru lagu-lagu model ngono kok lebih mengena, lebih menyentuh nek sampean kepengin menghayati. Wong biyen nek selawatan nak ngono to Bu ya. Wong biyen ku nek selawatan dikei siiran kuwi tujuane napa? Rungokno, siirane entuk nasihat, selawatane entuk syafaat. Mulane dipikir nek nggih siiran ora syukur jeplak. Walaupun sederhana. Sampai saiki kadang sik ana langgar-langgar kae. Sholawat. Allahumma sholli Muhammad ya Rabbi sholli. Nah, sederhana lagune tapi nasihat-nasihatnya mengena. Saiki ora modele sholawatan. Terusane kuwi lho ha ha nek kuwi selawat apa kuwi selawatan kok lha kuwi engko nek diterusno iso buka titik dek jajal nek wong gek biyen ning ngono siirane iki tombo ati
Lho siirane ngulangi to, nambani atimu kudu kuat, atimu kudu sehat, atimu kudu waras, aja nganti atimu penyakitan. Apa wae? Kaping pisan maca Quran. Lho ngono. Kaping pindho salat wengi. Kaping telu wong kang saleh. Lho jajal sakmono sik kuwi isine nasihat kok digandeng sambung sholawat. Allahumma sholli wa sallim sayyidina lho penak to menyentuh ning ati lagune model ngono. Lah cah saiki dijak ngono ku alah kurang hot. Soale ra asik jerene dhek ra iso karo obat abet gendera kae. Kan ra iso ngono dhek. Ambek ra iso ngene. Sing ngene-ngene. Jajal. Mulane saiki nek selawatan wis ngono kae. Iwak bandeng ana iwak sepat pon. Aku ditakoni, "Bah niku selawat napa-napa, Bah?" Tak jawab, "Nama-nama ikan." Nyopo nek nama-nama ikan? Selawat kok iwak bandeng iwak sepat. Lha kuwi perkara mek gandengno eng karo at kuwi to. Ya ora kudu iwak bandeng iwak sepat wong perkara gandengno percuma ganteng ora gelem. Lah ngono tok mekan. Kuwi ora kudu iwak bandeng iwak sepat, sing penting kan eng karo at. Mbok ganti yo kene kudung ireng. Dong ireng untune jepat. Lho kan sing penting eng karo at. Contoh ya, lha aku ya mek gatokno engkaro at kok. Sampai apa yang sing ijotan kudung. Contoh. Enggak. Jilbab ireng senyume memikat. Ngono. Jilbab ireng hobine minggat. Percuma kan kena yang penting engkaro at. Lah terus engko repe terus digengene. Lontong tahu ana lontong. Niku selawat apa nek departemen perbadokan. Lah mesin sampean ginyo kathek lontong tahu ana lontong sate. Mbok gawe misale I love you selawase cah ayu aja. Nah, ya ra kudu lontong tahu lontong sate to. Ya Allah. Klambi biru ucul kotange. Kan sing penting u karo ngono mangkel aku ngene iki. Kowe nek sing mbok guyu apa kowe? Wah kok lah kene pengen suwe gampang omahmu ndi? Kok aku tak nginep kono tak ceritani dhewe sampai subuh piye? Ya. Jere, ayo jere.
Kono barokah, aku musibah. Ya Allah, ya Allah. Lha ngene iki le, wong nek kulino ngaji kaya wong temulus iki. Mbok wis kliwat jam 12 bareng sik semangate kaya ngene iki. Ya Allah, pancene wong kene semangat-semangat ngaji nggih. Alhamdulillah, senajan sing ceramah sapa ae yo panggah semangat ngene iki nggih. Pret. Serangandel. Wong niku nek kulino zikir, Bu, gampang metu zikire. Mergo kulino lho kaget sak kaget ya metu zikire wong niku nek kulino. Dar. Ya ora kulino ya ngono kuwi. Wong aku ki pengen ngetes, sampean iki kulino zikir apa ora? Kowe nek kulino zikir tak kageti, astagfirullah, subhanallah, ya Allah. Ngono. Lah kowe mengko ya jelas ora kulino kowe. Apa baleni neh? Enake. Kowe siap-siap nek dibaleni neh. Jere baleni neh jere. Kowe siap-siap kowe. Aku ki pengen ngetes sampean ki kulino zikir to ora? Nek kulino zikir kaget sak kaget, astagfirullah, ya Allah, innalillah. Krungu bledek kae dawar, astagfirullah, subhanallah, ya Allah. Nek kulino, lha nek ra kulino ya mang. Kowe merawasno kesuk ben matimu pas. Lha nek sing Allah, astagfirullah, ya Allah, kuwi matine pas Allah. Wong karek kulinane. Kowe nek kulino zikir, wahing sak wahing metu zikire. Ahing, alhamdulillah. Mergo kulino zikir. Nek ra kulino, wahing ya kosong, ora nek zikire. Ana wong wahing modele. Ngono ku ya ana. Malah enek sing lucu. Tahu. Bakso neneng. Ra kulino. Lha sampean iki nek kulino zikir mlaku nang kesandung jedet ya innalillah astagfirullah ya Allah mesti metu zikire. Lha nek ra kulino mlaku kesandung sing metu kebun binatang. Kewan sikil papat iki lho metu kabeh. Kowe kok iso mbok cetakno kirik bareng kuwi piye to karepmu? Wong tak samarno kewan sikil papat kok malah dicetakno. Halo? Mergo ra kulino paham nggih? Wong nek kulino zikir mbok lara ku ya metu zikire. Kemulan geruguh ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah. Subhanallah. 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 Subhanallah, ya Allah, astagfirullah, ya Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mergo kulino. Nek ra kulino yang gerugo tok wis sobat sambate. Engko tenan aku kira rasane. Kaya wedhus kuyuan ngono modele. Ora kulino kok. Wong nek kulino zikir ngono, Bu. Mangan sak mangan. Nyekeli sendok kok klunting sendoke ceblok. Ya Allah. Kok lunyu to sendoke. Ya Allah. Tak umbahe. Ngono. Duwe pemean iki lho, wis wayahe meh garing. Lali rong dintas. Lah kok udan gerutuk. Ya Allah, kok lali rata entas. Ayo tengek iki ya Allah. Metu ya Allah. Petuk koncone sawi ra petuk. Ya Allah, Mbak. Kowe kok malah gemel ngene to, Mbak? Ya Allah. Putune teko untuk. Ya Allah, putuku ayune. Iki somben wayah kaget, roh dijabut kae, kaget kae. Sret. Allah. Tek.
wong mati roh dijabut nyawa dicabuti kaget mergo ndekne kulinane zikir roh ditarik Allah tek lah nek ngono tenan ana jali suman dakaroni Allah siap ndampingi disambut Gusti Allah lah nek ra kulino zikir ya ora iso ngono kuwi mangan nyekeli sendok nang coblok klunting ngono sendok apa ngene iki iso nyalahno sendoke kok ndek pemenan lho wis meh garing lali rong dintas mara udan grutuk udan ra kondo-kondo iso udan diseneni nek petuk kancane ngono mbak awakam ki sak gajah abah ngene iki saiki ngono lho putune teko untuk ya putuku iki sok wayahe nyawa dijabut malaikat Israel kae sret ya lah nek ngono tenan sapa sing Allahumma sholli ala Muhammad oh insyaallah mangke tanggal pinten Pak Bupati 26 bulan ini saya akan duet sama musuh bebuyutan saya Az-Zahir insyaallah nanti di Blora nanti tempatnya menyusul tepuk tangan untuk Kabupaten Blora insyaallah nanti itu tampilan saya bersama Az-Zahir tampilan yang perdana di Kabupaten Blora insyaallah nanti tanggal 26 bulan ini tanggal 26 Oktober wes pokoknya buat nanti akan ada ojo tebe-tebe no ganggangane omahmu piye no cepitane omahmu le aku tak ambek bebidin tak nokono aku masuk kowe mbok padano Az-Zahir mbok padano grup acak-acak ngene iki terima mbok tanggap nanggone cepitane omah amukan ngomonge ih jere no pinggire omahku jere Mustawi Erna karo Yem lho ket mang wes jam 12 lebih ki setengah siji rungokno jam sedoso sapa ngomong telat tekone mong sapa ngomong astagfirullahaladzim aku melayu isik dipaido telat nek takokno Pak Bupati le patwal yo dalan iki menggok lewat alas meneng ngene aku menggos tok kene sik dilokno sik dipaido salahe telat jere kelompok kuwi lho ngelokno aku salahe telat aku ki wis playon ra karuan mbek Pak Bupati ki le delok wetengku kerucuk ra tak rasakno teko ya langsung munggah demi Allah aku langsung rene yakin aku ra mampir karaoke iki mang langsung rene wong sik mbok salahno jamuane ayo sik ya wis aku tak bagi-bagi sarung cap sarung mangga ki mendunia pokoknya coba Yem apa Erna ayo ora wani ra imbang ya wes abang wi abang ra apa-apa nggih ibu ya aku nyebut abang ya lagi pisan iki tok wong gegek meng coklat ireng muni abang pisan nih bolokno ngene paringi mic aduh ya kuwi Bu salam riyen Bu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun sinten Ibu? Asmanipun Ibu Sugiyarti saking Menden Rejo. Sesuk tak tambahane wer Sugiyarti wer Sugiyarti. Menden. Jenengan rawuh mriki kalih sinten?
Niki mau kiambakan tapi ternyata sampai sini temannya banyak. Oh niki wau kiambakan, ternyata sampai sini temennya banyak. Yang dari Menden banyak. Ya. Oh yang dari Menden maksudnya. Nek temennya no kene banyak ya wis suwe karoan. Dhewean ya no kuburan kono nek dhewean. No kene ya temennya banyak. Oh ternyata yang dari Menden banyak. Iya. Rombongan nggih. Sepeda. Alhamdulillah. Ibu ini tes sepeda motor piyambakan. Iya. Tasik kuat sepeda motoran tebing. Insya Allah tasik kuat. Masya Allah. Bapaknya tasik sugeng bu. Sampun kapundhut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wis dinteni wis ana kono. Ya kuwi sing tak gawe contoh dinteni meng. Wis dinteni jan numpak manuk no kono. Pun dangu bu kapundhute bu. 3 tahun yang lalu. Oh baru 3 tahun nggih. Meh sewune iki. Putrane. Sampun. Oh sampun malah. Putrane pinten? 3 Gus. Oh putrane 3. Putrane. Kowe iki rasa aneh-aneh kowe iki. Kok iso mbok kompor-kompori ya. Putranipun 3. Jenengan remen mboten gadah Bupati Pak Arif nih. Alhamdulillah saya selalu jadi tim suksesnya. Saestu ya. Iya. Sampai 2 kali selalu jadi tim suksesnya Pak Bupati. Lewat muslimatan apa PKK? Lewat muslimat. Muslimat, Iya. PKK, oh muslimat lewat Iya. muslimat. Selalu Iya, jadi tim selalu. suksesnya. Iya. Mulane kode Mas, kode. Remen nggih. Alhamdulillah suka bupati yang suka bersolawat. Bupati yang suka bersolawat, dekat dengan rakyat. Iya. Masya Allah. Mulane kok ngewene mang. Nek kula kan namung ngapain maringi sarung. Selawat kesukaannya Pak Bupati, selawat apa? Selawat Naria. Selawat Naria. Jenengan hafal toh? Insya Allah hafal. Ya harus hafal lah. Muslimat tim sukses ora hafal selawat Naria. Jenengan ketua muslimat Ranting Menden. Oh ketua muslimat ranting. Anggotanya kathah sing derek. Kathah Gus. Alhamdulillah. Nek tepak pertemuan muslimat cabang biasanya sebulan sekali, triwulan atau berapa bulan sekali? 8 dino sepindah. 8 dino sepindah. Niku sing cabang. Nggih. Nek sing anak cabang? Sama. 8 dino sepindah itu harinya berbeda. Oh sama, 8 dino sepindah cuma harinya berbeda. Niki lho perjuangannya dadi ketua muslimat. Insyaallah nanti ketua rombongan ten kene swarga sampean. Amin ya Allah. Saiki wis dinteni bapake noko-noko. Mboten napa-napa Gus. Lah nggih. Nih, muslimat niku enten marese, apal mboten jenengan? Mares muslimat apa? Ayo jajal, ayo. Kowe menengo kowe rasa melok-melok. Ibu muslimat Nahdlatul Ulama nan setia. Kal Quran, hadis, ijma dan qiyas menjadi pedoman utama demi agama nusa dan bangsa negara damai bahagia. Majulah kaum ibu muslimat, pengemban pembawa amanah, pendidik pembina bunga bangsa, menunaikan tugas mulia, berilmu, beramal dan berbakti, bertakwa pada ilahi. Majulah hai kaum ibu, bimbinglah putra putrimu, iman teguh bijaksana, muslimat Indonesia. Majulah hai kaum ibu, bimbinglah putra putrimu, iman teguh bijaksana, muslimat Indonesia. Top no. Padahal no, usianya berapa Bu jenengan? Udah 51. Loh jejal. Suarane sek cemengkling kaya ngono ku jejal. Iku yo vokal kadro barang.
Ya oh ketua muslimat vokal kadro. Lho ngono kok bojone kok mati yo. Jenengan suluk saged kadro, suluk saged. Insyaallah saged. Jajal suluk. Ayo, jajal. Pepiling napa caping gitu? Caping gunung. Ya. Caping gunung datos. Ya. Siap, Gus. Kowe kok iso saben wengi mbok kon manuk kutut ngono apa piye? Amukan iki. Ayo. Tane piye lah. Caping gunung. Mantu kan kalitane. Saben wengi Iku sing asli, sing asli. sing niku sing napa niku? Sing selawat. Nggih. Ya empuh aku tambah ora ngerti. Piye? Limang waktu Oh. salat ing wang Nek sekedap Mikir grogi Pak Yai. iso grogi beren. Tim sukses kok grogi. Limang waktu salat ing wang Bloro tenanan iki. Isa subuh duhur asar lan maghrib. Apik kok muslimat kok ora apik. Apik. Jadi lali Gus diguyu jadi. Pun cekap wis seneng aku. Nyuwun sarung mboten? Nggih monggo. Kok monggo? Kangge putrane Gus. Lah nggih kangge putrane, mosok apa disusulke bapake. Kangge putrane kok sarunge. Lho niki lho diparingi Pak Bupati. Alhamdulillahirabbil alamin. Langsung sakmene kae iki. Rezeki. Sarunge paringi sik. Lho niki ditambahi kalih Pak Camat. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh iki Pak Tuan Rumah malah. Iki malah Tuan Pak Camat sing niki to. Iki Pak Camat ki Pak Lurah. Iki tuan rumahe. Asmane sinten jenengan? Pak Sukardi. No, tambahan. Alhamdulillah ya Allah. Matur suwun ten Pak Sukardi sik. Matur suwun dumateng Pak Sukardi, mugi-mugi dipun paringi Pak sinten Pak? Pak Sukardi. Pak Sukardi. Menengo to dan ora nyumbang, ngatur. Ini lho Kapolsek ora nyumbang, ngatur. Pak Bupati rene iki diaturi tuan rumah. Mulane tak ngongkon Pak Sukardi riyen baru mantun ngoten Pak Bupati, wis tak rencanakno dan. Ini Pak Kapolsek sok, oh, Pak Bupati sik lah ngono. Ora nyumbang ngatur-ngatur. Wes, ayo Bu, manut aku aja manut Pak Kapolsek. Meno kene iki aku sing ngatur kok. Mugi-mugi diparing wong sehat. Amin. Diparing rezeki ingkang lancar. Amin. Anak turun soleh-soleh. Amin. Ganti Pak Bupati. Lho, Pak Bupati nek wayahe ya wayahe dan. Ayo. Dumateng Pak Bupati nggih kula sehat selalu. Amin.